rasane ati. Sakwise balik munggah nang padepokan Gunung Lawu. Kondo mbarek bapak, nek kapan aku ndek rumangsa pegel karo arek liya. Dikei ilmu jarine bapak ilmu pamungkas. Iki ketepaan iki. Kate iki wis jangkep aku semoyo mbarek Sudira. Oh, Dira. Kon duwe utang karo Aswara. Kepethuk, oh tak pateni kon. Sita. Astuti. Kon iku lho. Anake beguron ya. Pendekar. Lah mlakumu kok koyo celeng nyeruntul ngene. Ya kok lek mlaku. Boh, gak kate murui aku. Gak kon kate nandi kok iso nututi. Aku melok Riko. Kate melok nandi kon. Lah Riko nandi? Caca iki duwe penggawean penting. Penting apa? Kate nyolong. Nyolong sapa? Nyolong arek wedok. Lah kon kate nandi. Lah melok nandi kon. Aku melok pengen nyolong arek wedok, aku nyolong arek lanang. Aduh. Sik ta. Jane bojone bapak ben lek bayi kon iki liwat dhisik kon arek wedok ati nyolong arek lanang iki lho. Lah aku seneng, Cak. Ya apa iki? Kon tak kandhanduk ya. Arek lanang saiki ora usah tok colong. Ya. Terus Lek rup potongane kaya awakmu ketok ginuk-ginuk ayu. Ya. Arek lanang mesti katut. aku ayu ngono kan. Wong di rombongan iku ana sing katut karo kon pisan. Lho. Enggak, aku wis gak seneng iku, aku seneng sing iko. Waduh, ojo kon gak seneng karo sing iki, seneng karo sing iko, ya pancet sitok iku ae kon. Gak kon lek wis iso nyolong arek lanang terus ati tok gawa nandi. Kita gawe nang omahku mulai. Ndi omamu? Melok bapak Lah ndi? di padepokan. Padepokan apa? Lali jenenge. Oh, anjene kon iku arek wedok ngowos kon niku. Guyu wae. Ya wis, urung gak guyu. Oh. Ya apa arek iki rek? Ngene lho Astuti ya. Ya apa Kang? Kon saiki gak usah nyolong arek lanang ya. Aku ae tak nyolong arek wedok, engko lek aku wis mari rabi, kon tak colongno arek lanang, ngono lho. Aku nyolong dhewe ae enak golek dhewe timbang digolekno. Lho, wis lek pilihane Kakang gak kira luput. Emoh, karo Kakang sing tak karepno. Lho, tak colongno Suntara kon. Emoh. Gak gelem. Enggak. Tenan. Teman, gak Sutara emoh. Wis ya apa lek tak colongno Saleh kon. Gak. Gak gelem ya. Ojo ngono lho kon. Lancene enggak aku dek kene critane dikongkon nyolong Sudira atau nyolong Saleh. Gak ono dek teke. Lho. Iki ngono panggung nduk arek gendeng. Lah kok iso koyo dalan tol cek kencenge kon niku. Enggak wis aku lek dicolongno Saleh enggak. Sik ta. Kon ndangake ngwah napa sih kon niku? Nanti ketiban iki masange gak bener Suntara iki. Aduh. Aduh kok mentolono kon wis tak penek kon niku pisan. Ya ki aku melok Kang. Melok-melok ngene lho Astuti ya. Kon lak ngerti sih, anake bapak iki mek pira lak loro aku karo awakmu. Mestine lek anak wedok iki nunggoni bapak, terus bapak lek mbok tinggal melok aku, terus sapa sing nyepakno mangan bapak? Murite bapak akeh. Murite bapak akeh. Lah akeh murite bapak lho gak ono sing penet blas. Ma aku melok Kakang ae. Astuti. Ya. Ini lho. Caca iki
dulure mek sitok awakmu tok. Nah, ojo sampe Kang Haswara iki muring-muring karo adik. Ya. Makane ta, awakmu manuta saiki balika nang Gunung Lawu, ya. Luwung openono bapak, mesakno bapak wis tuwek lho. Enggak, aku melok Kakang. Astuti. Ya. Kamangka mulai cilik nganti saiki padha gedene. Iya, Kang. Durung tau Haswara iki nangani karo adike. Ya. Kuwatirku nek kon gak manut kakangmu iki lek wis muring-muring mengo cangkeme nempiling tangane. Mene kon tak eman, lho ya. Balik kok. Wis ta, engko nek cacak mari urusane tak balik. Engko nek perkaramu kepingin apa ae ngomong karo Haswara. Enggak, aku melok Kakang ae. Lho. Pisan maneh aku ngomong karo awak. Ya, Kang. Dina iki tungakno aku ae iso ndak kaleksanan karo awakmu balik. Mau Kang aku melok. Balik tak gak? Enggak. Boleh ta ora? Enggak. Boleh ta ora? Astuti. Astuti. Duh. Umpama kon manut karo Kang Haswara, gak bakalan ana kedadian kaya ngene. Nek wis gembledak kaya ngene iki lho. Kabeh iki mergo salahmu Astuti. Dikandani dulur tuwek ora gelem manut, malah banggel gawe karepe dhewe. Tapi gak apa-apa, samu barang wis kadung kedadean. Gak keliru bapak ngekei ilmu karo aku. Nyatane mek keseng golek Astuti wis tekaning pati. Berarti aku duwe ilmu sing luwih ampuh. Nek ngono Haswara gak bakal mandeg. Tak gawe geger jati kuwi karo aku. Astuti gembledak di tengah dalan. Jelas. Ora lidok nututi kakangne Haswara. Haswara tak kei weling aja sampe lek lebur sageti tamakno sapa ae. Liyane musuh. Jelas aja iki nututi cacane ora trima. Gak gelem ditunar dulure. Nanging sing ana bapak lho. Nek dorong wayahe mati, tupaning pati, urip kowe Astuti. Apa? Kene opo? Melok kakangmu gale nganti kakangmu ngamuk. Terus karepmu yo. Aku ku melok Kakang, aku ku seneng ambek uang, Pak. Dadi awakmu duwe rasa seneng karo wong lanang. Sopo jenenge? Kakang Sudiro. Sudiro? Iya, Pak.
Sih. Jelas arek peguron, arek padepokan, telatah Gunung Kidul. Terus lewe seneng karo Kang aran Sudiro, karepmu ya apa, Nduk? Ya aku pengin rabi, Pak, Mbak Sudiro, Pak. Kepingin rabi, gandeng ceneng karo Sudiro. Iya. Umpama kowe gak kelakon karo Sudiro, Ya milih mati ae aku ning. bapakne mati aja. Pak. Ane bapak bocah wadon sing ayu denok deplok danok maneh Astuti. Adine Haswara ya ane Kisrana Murti. Tak turuti kowe bakal gandeng ketemu karo Kang aran Sudiro. Bisa, Pak. Nanging ono syarate. Apa? Kowe tak leh wujud apa wae kowe apa gelem Astuti? Aku gelem pokoke aku rabi ambek Sudiro, Pak. Awet takmu gandeng karo Sudiro. Ya aku milih mati. Dadi kaya ngono, Nduk. Iya. Piyuh. Kaya kedodok kalau lanang rasane ngatine bapak. Munggah pada siji, Nduk. Tak siji karo, Nduk. Cek bisa ketemu karo arane Sudiro. Munggah ora? Jelas le jajal wae muni Suramurti. Aku lagi gunung aku. Ya, Papa, aku iki mesan, Pak. Astuti, Iya, Pak. beh. Awakmu jen ayu kaya tambah ayu saiki timbang sadurunge Ngono Astuti. apa ya, Pak? Sing penting aku iso nemokno Kakang Sudiro lho, Pak. Ngono Anduk, Iya ta, Pak. ngene Astuti. Yen kepingin awakmu roh ayune dina iki, coba blumbang ilu ning kono. Ngono apa? Ya tak dilo, Pak. Aduh, Pak. Ngono Pak kaya ngene lho, Pak. Ya apa, Pak? Walando Astuti, Iya, Pak. aku sakjane ora mentolo karo anakku kang wujud kaya ngene. Nanging gak dadi apa, bedhe kowe bakal bisa ketemu karo jodohmu kang diarani Sudiro. Iya, Pak. Astuti, Iya, Pak. yen kaya ngene awakmu bakal kelakon rabi karo Sudiro. Ning aja gawe jeneng Astuti. Waduh, jeneng Astuti lah sapa aku, Pak? Titenono. Asik senan geter keluhan kater suket lan gegodhongan. Disukseni langit lan bumi. Dina iki jenengmu Wewe Putih. Dan Sudiro. Kelakon bocone Sudiro iki.
Mula saiki awake dhewe ayo gugah-gugah. Yumi, Yumi meluweo. Meluweo mengek. Lho, dadi tak gandeng kok kene wong situ lak meleo, nah nek wong akeh lak Yumi, Yumi meluweo. Wong ora metu bareng. Iki awak dhewe njaga kampunge ayo sing ati-ati. Mergo apik eleke kampunge apa jari awakmu? Yo ah. Yo ah. Kon celuk-celuk kok iso sing temen ngono lho. Ayo wah. Ayo mlaku ngetan sik. Kon mlaku ngene. Nek ngulon bareng ngono lho. Ya wis ayo. Kon ngantuk ta? Ya iya, Kon turu sik ya. awakmu ane turu. Ya wis. Aku sik ya. Kon mana? Anak mumet. Ya. Tak manenane.
kon melek. Sayang itu. Dong ngek nu oleh tulek ol. Yo, jaman-jaman yang ini kon lu. Kadang ini macam-macam. Dong ngek nu. Iya, dise. Kon melek ong. Banyak itu ngek aku ngek. Apa mun nek ngek. Ada ini lah. Nyantai. Duh, ada ini. Dong ngek. Butuh kaya sampean cara pemerintahan desa ana ning dadi kuwi kene tetap pikir dhewe ya mumet aku lar sampean bantu. Ya sampean niku mangkano aja dik disindem dhewe. Sampeyan ya kudu ngomong karo aku rundingan sing genah apa enake ngono lho Kang. Awak dhewe jenenge bebojoan. Awak dhewe kae panutane warga kene Kang. Ya. Iya. Bener anjane. Saya majune desa lek dipikir dhewe ya ora kira mampu tanpa kebersamaan karo masyarakat ya. Aja sampai disepelekno temen lho Kang ya. Iya, iku tak eling-eling temenan iku. Iya lah, awak dhewe iku sampean dipilih karo warga kene iku wis tenan gak atik nyogok-nyogokan Kang awak dhewe Kang. Iya. Aku ya eling iku. Dadi awake dhewe kudu hati-hati bisa nuruti kekarepane masyarakat bisa patuh nang aturan desa lah. Wis pokoke intine amanah lho Kang. Lah iya. Lah iki perangkat desa ya wis padha keliling wis tak kongkon wingi. Deloki menawa ana kahanan sing kurang kok tak kongkon lapor ngono lho. Nek sing gak bener. Nah, awake dhewe cek ro. Soale awake dhewe ya ora kira sik kadhetut langsung nang lapangan. Iya. Apa enggak? Lho. Padha kula medal wingking, Gus. Lho tibake Mas suara sampean Loh, ngono. lah ningali wonten mriku ketok padang-padang kula medal wingking kula. Ketok padang-padang ngono apa ae ayo. Tibake. Ayo aja bedigasan sampean. Cempluk. Cempluk. Nggih. Cempluk Wah. apa sih? Kula wae badhe medal ngajeng kok kedengar padang-padang. Terus Kula parani tibakno ting niku. Oh, iya anjane. ting iku apa sih Kang Lurah? Ting iku apa aku gak ngerti. Loh,
Dereng dong jenengan. Ting iku ya damar templek ndek pos sing disumet wong-wong patrol iku lho. Oh, namane desane pun aman. Oh, wis Ya aman. pun keliling ten pos uriko tiang-tiang sami Joko Desa, Gus. Iya, sing tak jaluk ya ngono aja sampe ana apa-apa ana Oh. desa kene ya. Aman, Gus. Soale jati kuwi lek tak eling-eling sawene awake dhewe njabat dadi lurah iki ya kemajuane rada pesat Oh, iki. nggih, Gus. Temenan. Panjenengan iki kathah tiang niku sami kerja bakti, sami bangun dalan. Senenge aku nek wayahe Jumatan jementik ya, Kang. Iya, iya. Alah, kanok jedhe rusuh, Kang. Iya. Resik kabeh pokoke warga kene pokoke nurut karo awak dhewe, Kang. Ya nyene kabeh sak perangkate kerjasamane apik, desane ya dadi apik. Lah iku, Kang. Itu termasuk Kang Polo. Celinguk ket mangi yo niliki sapa to, Kang? Padha si wedang kok. Loh. Ono apa maneh? Kenapa iki? Pak Mbeng dadi gendruwo. Napa? Mbeng niki dadi gendruwo, motone amenten. Weh, Mbeng, ono apa sih? lape sing kono lah dadi gendruwo. Nggih sik. Sampeyan ngomong enten opo sampeyan ngomong? Ih, kakekmu. Wis nek niki ngeten mawon Gus Lurah. Sik, iya ono apa? Ya napa nek desa niki didol mawon. Loh, ngawur ini. Niku ngene mriki pun kesro sakniki. Sampeyan kok lek ngomong cipenake desa didol. Desa niki pun mboten aman kesro niki. Lho, lho, desa iki tentrem kemajuane ya wis kaya ngene. Terus sampean tentrem. Iso ngarani. Nggih, niku enten putih-putih motone sak menten. Lho, Aja nek gara-gara Awakmu dadi gendruwo. Ojo gawe-gawe lho. Mboten gawe-gawe. Awakmu ndek Saestu niku. ono apa nek desa ono apa? Desa niku wau kula lak patrol. Iya, iya. Mboten-mboten keliling desa, mboten-mboten kula ngene pos kamling niku ngantuk kula tilem. Mantun kula tilem lah kok enten enten putih-putih motore sak menten gowedhe rambuté dawa. Tapi nggih enten sing dibengoki. Ngomong sing genange. Ngomong sing genang kok tak gedhek kon kok. Nggih, mpun Lho sing genah. Lek ngomong sing genah. Ayo ngomong ngono arepe Gus Lurah. Ngomong Gus. Nggih, kula tonton nyamban kula Gus. Iya, iya, kita tambane. Niki kula temen cekek kuku Mejoro aku. Niku Ayo sampeyan ngomong iki. enten putih-putih rambutnya dawa motone sak menten. Matur-matur nyeluki. mengko dhisik. Nggih. Gak kentongan iku mah dikemoli bapakmu ambek iku. Kok mboten wong urip wong kula dipijeti kok. Aja kaen-kaen sampean. Lho mboten kaen-kaen. Ana putih-putih. Kon Gombal. wong malah ngakemu. Aku boleh melok katut ngono lho. Niku enten gendruwo putih-putih enten wewe putih. Saestu. Motone sak menten. Tapi niku wau nggih. Dadi kan mang patrol Nggih. diketoki putih-putih motone gede. Nggih nggih mboten diketok nggih pun jelas wong kula nggih dipijeti. Tak mene nek nang. Kula pikir rembing wong kula tasik kae film. Apa sih bone? Sik Kang, sik. Iya, iya. Gak Sampeyan aja karu-karuan ade iki meletik desa. nang kampung lho ya. Yo lah mulane Nggarai niku. wargane kok Timbangane wedi kabeh. desa monggo desa niki didol mawon. Lho, kok iso didol iku lho? Kakekmu desa Ya apa didol. penake ayo rundingan kene lho, Atekno, Cak. atekno. Kakekno kakekmu. Nggih. Pokoke niki terus kampung niki pun mboten aman, Gus. Iki apa ngampolo? Kayak menawa awake Riko duwe penemu. Iki ya kudu diselesekno iki Ya, lah, supaya nggih. Niki masyarakat iki tenang Lari-lari kudu kabeh. ngaji-ngaji nih cek mboten kesrung nek lari ngaji niku terus akhirnya mboten wantun. Sampe diwedeni jam piro iki mau? Niku wau nggih jam 12:30 pun ya. Jam loro. Bahaya tenan iki yo nek yo. Nggih, saestu. Waduh lah wong kula wau keliling mboten enten apa-apa Gus. Gak ono apa-apa. Lah iya. Ya nggih. Waduh, Pokoke nek sak wong- ongkon jenengan mantun numbul niku wau pulang teng pos kamling. Alah kelombing awakmu tutupno buka-buka Patrol. patrol. Kula tak ngeleset. Lah kok ngeleset balik putu-putu Wah, gowedhe. berarti sampean ngipi caconge. Ngipi napa wong susune sak gelungan sampean. Susu iku. Susune lho sak gelungan sampean. Lho, Kula masa? kate nyedet mboten wani. Kula nyedet mboten wani. Lah lek susune sak gelungane ibu. Lah lek loro ora komi. Adik motone mendowo lho itu. Kula wedi.
Waduh, mboten niki mboten aman iki, Gus. Iya, ya wis aman nih. Terus niku nggih ngoten wewe putih niku bengok-bengok. Bengok ya apa? Bubur serono. Bunga ngene lho. Lomo. Lowo kakekmu. Lha niku ngene lho. Ya apa ngomong lali aku. Sudiro. Kang Mas Sudiro ngoten lho, Gus. Dadi kaya ngono. Nggih pokoke sak gelongane ibu niku lho susune. Niku tompok loro dadi umbeng-bol kok dadi. Nggih. Nek muni susu cok terbanter nggih. Nggih. Banter kok padane karo gelungane ibu ae. Kula kajenge nyedot mboten wani, pola ngene iku wau. Pak. Napa? Iya. Loh. Goleki Iki lapo iki nak Mas Marjuki iki. Lho, ibune iki nang kene. Lapo sih le? Wonten karo kula yo mbok alon-alon kaya biasae. Sinten? Telunyer langsung nang pawon niku lho. Biasane nek teko iku yo salam dhisik kok. Kula badhe tanglet kalian panjenengan. Iya. Kula wonten ngriki ya. Lho. Lho, wong gak ana wong rene babar pisan kok rene. Lah ya opo sih lek Bojo sampean kok sing susune sandas, Mas. hus. Panjenengan ngendikan Sampeyan sing iku, sae lho. Lho mboten Lah bojoku sik gati ayune Lho, sak kampung iso susune. kok mung kok ono susu. Lah Sri Gati lah jane rene biasa ya mbek apa? Lah iya kok iso awakmu gampang ndoleki Lah kok dadi Sri bojone dhewe ya iku lho. apa? Nika kan nyeten apa? Iya. Sare kalian kula. Nah, Bareng kula ngelirik Sri Gati niku pun mboten wonten terus sebelah kula ngoten lho. Kira-kira gak tukaran awon. Mboten kula niki mboten ate padu kalian Sri Gati ngoten lho, Pak. Sri Gati nak bojone awake kon. lah iya. Leres awon nggih leres. Nek bengi lak turu ambek awake kon. Makane kula niki aku ngendikan, kula kan tilem kali kula. Bareng kula niku ngelilir Sri Gati niku teng sebelah kula pun mboten enten Mas. ngoten lho, Pak. Wo. Mas, Kula kinten lek ngriki. berarti sampean nek turu karo bojo sampean gak sampean pentali ta? Kirane tiyang Turu. turu sari niku mboten krasa kan ngoten ah, Pak. Ya apa Kowe rek? ngono gak ono iki. Wis digoleki temenan ae. Wis. Wis lho makane kula niki buru-buru teng mriki niku Dek Sri nang Gati jeding-jeding mangga kok goleki. mboten enten Bu. Lah menawa ana kene Jelas. ngono karepmu. Sri Gati niku pun jelas nek ngoten, Gus. Iki ngaten makane ora ono rene blas kok. Nek ate mboten mriki jelas niki Sri Gati. Dik, Lho aja mboten bedeni sampean niku. aku melok takon. Nggih. Iki bojomu gak ono. Gak ono. Nggih. Sitalah. Sadurunge Sri Gati dadi bojomu biyen tau digendak sapa li? Tau duwe perkara mbek sapa awakmu? Mboten. Nalika semanten nggih tasik kula niki pacaran kalian Sri Gati. Yo, Kula niku nate geger kalian namine Sudira, Pak. Sudiro. Lho. Waduh, Niki genah iki. kula nggih Lah percaya. kula nyuwun tulung dhumateng panjenengan amrih saene pripun? Gus, jelas Iya, iki. iya. Nek bojomu biyen tau srawung karo arek jenenge Sudiro. Sak nomor le. Nek bojomu saiki gak ono sing nyolong, ya bajingan Sudiro iki le. Lah iki Kampala, Riko kok kaya paham karo Sudira sih? Kok nek gak paham yo apa wong niku? Digawe ponakan kentuk iki. Gus, saniki ngeten. Ya apa ya apa nggih? Nggih niki bekne lho nggih. Iya iya. Napa Ya aku ya sebabe? butuh solusi Ya ini. nggih. Sapa sebabe Mas niki kalih bojone tilem kok bojone Mpun mboten mblenger ah bojone kalih sampean. Engko nang bojo sampean mblenger saniki terus teng tretes. Aku lak eman. Iki serius dak conge aja Kula kuyun. badhe tanget kalian panjenengan. Iya. Lah kok panjenengan semerap kali Sudira niku napane panjenengan Sudira niku? Lah wong Sudiro iku ya bener lek iku ponak aku yo. Berarti nek ponakan panjenengan berarti sing nyolong garwa kula nggih Sudira niku. Kade sapa maneh nek Sakniki monggo diparani ki mau teng dalan. Yo ayo Ayo. Atur to. Kang, aku bareng ki elok ta, Kang? Ayo ndoleki.
gak nang padepokan. Tapi ya sik gak mulih hae. Nek kadung metu iku lho. Jan gak ro wayah. Ya apa Sudiro iku? Monggo Gus. Yo. Iya nih Gus. Iki Ora gerangan kene omae. Gini, apa tadi Gus? Apa Dek teko-teko kok iso ndudul-ndudul nang wong tuwek iku lho. Yuk, Apa? kaget iki aku tekan ngene. Lha iya. Nanti anak. Sik metu iku Mang. Loh ya. Wis jelas Gus niki Gus. Ayo sampeyan takoni, iki lek boten aku kula gedheke niki Gus. Iya. Aku rene ndelok keseger warasan Riko sing nomor loro aku perlu karo Sudiro. Ana omah ta arek? Wonten enten Pak Lurah. Wonten apa? Kok gludukan Ngeten lho, Bu. mriki? Iya. Jenengan sajang kanthi bloke kemawon. Sudira sakniki wonten dalam menapa mboten enten? Wonten enten medal. Saestu? Saestu. Jenengan mboten goro kalian Mboten. Nggih. Pengen diugemi Kali sing kenal lek ditakoni. Kok tak jugang kene kok ditakoni kok. Wonten apa niki? Ana apa sih, Dik? Lek gregeten tak gedhek. Ya apa? Loh, lha iki. Oh, iki. boten Mbok. Jenengan wau sajange Sudira mboten enten griya. Lah kok menapa bedune wonten mriki niku lho? Lah kan metu teko njaba. Pancen niki aku nembe waktu. Wonten napa kok Gus Lurah kalian Mantir Tondano niku soanten wonten. Jong. Kon mari blakrak ya mrene. Kon mari nyolong apa kon? An rumangsa kula mboten nate nyolong napa-napa. Lah nek kabeh wong nyolong aku, kebek pakunjaran niku, Cung. Kaget kon aku tekan kene. Lajeng wonten menapa kok kula menika dakwa nyolong? Ayo, mbok apa lurah? Aja bener Sudiro. Nggih. Aku arep takon. Awakmu nalika semono tau kenal karo Srigati apa ora utawa duwe mungsuh? Nggih. Pancen leres nalika semanten kula menika kenal kalian Srigati. Nanging sak sampunipun Srigati menika pirsa kali kula badhe dijodohaken kalian. Dan juki kula namung sambung seduluran Gus Lurah. Ngerti ya Sudiro? Nggih. Dina niki Srigati ilang gak ana omah, mesti ana sing nyolong. Kamangka gak ana sing kenal karo Srigati kejaba awakmu dhewe. Pak, nek wis ora mokal, maling sing nyolong ya ora ana liya kejaba awakmu. Sakniki ngeten kemawon lho Pak Kyai. Ya apa? Pranapa kula ngantos dugi ngriki ya. Sudira, awakmu ngomong blak-blakan mumpung ana wong tuaku karo Pak Tirtondano. Dan juki Nalika semono awakmu duwe hubungan apa karo Srigati? Makane dina iki Srigati gak ana omah ilang tanpa pamit karo aku. Lek gak dapuramu sing nyolong kate sapa maneh? dan Mas Juki. Yo, Bola balik kula mbali. Nggih, pancen nalika semanten kula nggak ada hubungan kalian Srigati. Nanging sak sampunipun Srigati dipundhut garwa kali panjenengan menika kula lak sampun pisah namung sambung seduluran. Bola balik kula pun ngomong kaya ngoten teng panjenengan menika. tapi bukti lan nyatane Srigati dina iki gak ana omah ngerti awakmu. Nggih, tapi dadi kula Lek gak kon sapa maneh sing nyolong Srigati? nggih, Gus Lurah. Kon ngerti ngomong karo sapa e? Nggih, ngapunten Gus Lurah. Karo Gus Lurah. Dadi kowe ora perlu tedeng aling-aling. Luwih becik awakmu terus terang ae lek awakmu sing nyolong. Nuwun sewu Gus Lurah nggih nuwun sewu. Lek ya kok kula niku mboten kinten lek badhe nyulik ya kok panjenengan. Buktine napa? Ya kok kula nyetik leres ae. Buktine napa? Wis yuk, jelas iki nek Sudira sing nyolong anake Pak Lurah. Ayo hakono. Awakmu iku pamane. Pamane
mbambelane panahmu. Kok nek aku tak bacok kono. Ayo bacok kono lagi. An. Kalak balik aku. Iya. Nek aku gak rumangsa nyolong, nggih ler saestu kok Lurah. Kula mboten nyolong serikat. Iki ora wurung sing kenal mung awakmu tok. Ilange Srigati iki kudu balik. Mula dina iki cilike 3 dina, gedene 7 dina, awakmu kudu iso nemono Srigati. Lek nganti kono iso nggo Srigati nyang pendopo kelurahan. Kon bakal tak seret lek perlu sambokmu. Tak lebono Pakujara. Nggih, bener Gus. Iling-ilingan niku. Pun monggo Gus. Tanteni nang pendopo kelurahan. Nggih, monggo. Monggo pun. Kok ana kedadian sing kaya ngene, Sudiro. Simbo iki wis tuwa. Simbo kate takon ya Sudiro. Ya apa? Kowe dituduh Pak Lurah iku apa pancen iya kowe iku nyolong anak Pak Lurah Srigati. Kok sak benere sampean kan ya wis ngerti. Ya apa Sudiro kok? Sudiro nang sampean teko cilik sampai gede dididik api kok. Mosok sih sampean gak percaya karo aku. Aku gak beri tumindak sing kaya ngono kok. Lek Simbok percaya mulai teko sikilmu sampe nanggene rambutmu nek sirah iki Sudiro. Tapi Pak Lurah ngancam kaya ngono. Iki kedadian itu ya apa Sudiro? Kok iki wis barang kedadian kaya ngene kok ya. Aku njaluk pendonga riko kok. Moga-moga aku iso goleki ananing Srigati ya kok. Yang paling suri ku aku kok. Alah Sudiro. Ya kok. Simbok gak iso nyangani apa-apa. Andane kowe gak bener-bener jumpa anake Pak Lurah. Bocah lo golek ana buktine ya. Ya kok pendonga riko sing tak jaluk ya kok. Ya sing hati-hati. Tapi aku percaya lek anakku. Wis jopo ake Pak Lurah, muga-muga ndok dalan gak apa-apa. Tak jenengno abange ya omah. Ora nyono, ora ngira yen aku duwe laku ning urip sing kaya ngene. Rumangsaku aku gak duweni tumindak sing kaya ngono. Ning Pak Lurah kabeh wis ndakwa aku, menawa aku diarani nyolong Srigati. Yo, lek biyen pancen aku duwe hubungan tresna karo Srigati. Nanging sing tak pikiri ya kaya embok sadurung aku iso nyenengno uripe wong tuwa. Lah kaya Srigati iki lho tak goleki nandi. Wong aku gak rumangsa nyengitno ya gak rumangsa nyolong Srigati. Kang Sudira. Aduh Kang Sudira. Kang Sudira. Kang. Kang Sudira. Kang. Aku wewe potek Kang. Aku gak ngambil
Sik. Kang Sudira. Aku gandrung ambek awakmu lho, Kang. Rumangsaku aku sik durung tau kenal ambek awakmu. Ya kait iki aku ketemu karo awakmu iki lho. Masa Kang? Wong aku iku lho wis tau pedha mbek sampean ndek Ipen lho, Kang. Ndek Ipen. Kate lho wujud sing kaya ngono iku goleki aku malah tresno karo aku iku. Sik ta. Gak ngono niki demet apa iki? Kang. Ambungen aku lho, Kang. Kang Sudira. Ya. Sudira. Sik, mandek. Wujud sing kaya ngono iku uber-uber aku jare aku tau kenal. Kok jare duwe seneng karo aku iki? Iki opo iki? Masa sampean lali ambek aku lho. Ya ora lali wong anjen aku durung tau kenal karo awakmu. Ya. Aku gandrung ambek awakmu lho, Kang. Rabian aku lho, Kang. Kang Sudira. Rabian. Kang Sudira. Sik. Masa awakmu gak gelem ambek aku? Ya sapa gelem karo wujud sing kaya ngono? Wong aku tresno bare awakmu. Ya aku gelem ya. Aku gelem. Tapi sik ya. Iko lho. Apa iko? Apa? Lah iko. Aku ketemu be awakmu lho, Kang. Rabian aku lho, Kang. Kang Sudira. Kang Sudira. Rasane atiku kok ya ora penak. Kok tansah melang-melang. Kaya ndelendok sak pinggire waton. Iki ana apa e? Sudira, nyapa to kowe nang pedhepok mlayu-mlayu kaya mangkene iki? Ngapunten, Bapak. Apa? Kok kaya bingung? Diuber-uber kalian pote-pote ngoten, Bapak. Pote-pote? Aja muni pote-pote lho ya. Aku dhewe ya pote lho, Ger. Boten wujude menika boten wujud menungso. Oh. Rambute dawa kados setan ngoten, Bapak. Pote-pote ning dudu aku. Sanes dadi panjenengan, Bapak. Kang Sudira. Sik. Kang Sudira. Rabian aku lho, Kang. Kang. Ayo, Kang. Sik. Kang. Niki wujude guru, niki guru. Oh iki. Kang Sudira. Ayo, Kang. Sudira, Nggih, Bapak. apa kowe biyen wis tau kenal to karo bocah iki? Boten nate tepang nggih, boten nate ketemu. Tenan? Nggih. Iki sapa iki? Kula boten semerap. Kisana, sapa kan dadi aranmu? Aku ta. Yo. Aku wewe pote. Oh, wewe putih. Wewe putih. Kowe kok kaya uber-uber karo Kang Mas Sudira iki, apa ya wis tau kenal to? Aku tahu kenal ambek
sing ganteng dhewe lho. Wong wis tau kenal lho kok muni gak kenal ki piye to kowe iki Sudira. Mboten nate tepang kula. Ah, sampean ngapusi. Wah, iku jare ngapusi karo kowe. Saestu kula mboten kenal. Wis tau janji. Wes ndang jarene aku te dirabi. Lah, kowe tau janji wis ndang dilaksanani to, Nger. Ayo Kang Mas, Sinten wis purun gak rabi. kuat Kang Mas. Ayo wis ngoten, undang Guru. manten. Mboten purun kula, diparingaken tok mawon kula mboten purun. Ya aja kaya ngono. Lah umprahane kaya ngoten, Guru. Sik. Sudira. Weh putih. Iki Kang Mas Sudira iki duwe masalah. Didakwa nyolong anake Gus Lurah sing jenenge Srigati. Apa ya ro to kowe? Didakwa nyolong Srigati. Iya. Walah ngono tok ae. Aku ya roh ta sing nyolong. Ro? Ya roh ta. Sapa kira-kira sing anak maneh. Name ya janji lho Kang Mas Sudira. janji piye? Ya gelem rabi aku ta. Sudira, Nggih, apa Guru? iki wewe putih iki gelem ndodono sapa sing nyolong karo Srigati. Ning kowe kudu janji. Ya napa Guru? Janji kowe kudu ngrabi karo si wewe putih iki. Kula rabi kalian demit niki. Iya. Iya ta Mas Kang Sudira. Waduh. Kok tak dudui sapa sing nyolong. Kaya kula mending kersane dihukum mawon timbang rabi. Ya aja ngono. Jaremu Gus Lurah iki nang omahmu. Nggih. Lek ora kowe ora iso nemokno karo Srigati, mbokmu karo gurumu iki dirangket nang pendopo kelurahan. Terus paling kados. Yen kowe ora gelem janji karo si putih, ateges wong kowe iki ora iso nemokno karo Srigati. Lah ya napa ajenge mboten repot, Guru. Kula lek mboten nemokaken Srigati dihukum. Saged nemokaken Srigati ning kudune kula ngrabi kalian si demit niki, ngoten nggih. Wis to, Waduh. percaya karo Ya gurumu wong sing kaya aku. Nggih. Senajan saiki katone kaya ngene iki, lek ora gelem kecewa kowe Nger. Waduh, mboten kecewa blas sampean pek mun. Bapak Guru, Piye? tos pundi para nama Sudira? Wis to, Sudira gelem mo. Mungkin kula sukani vitamin. Nggih pun. Menawi si wewe putih menika saged nemokaken sinten sing nyolong Srigati. Nggih, kula purun ngrabi. Oh, dadi kaya Nggih. ngono. Wong janji kudu ditepati Nggih, lho ya, nggih. Nger. Wewe putih. Kang Mas Sudira ki gelem Gelem. rabi karo kowe. Ning kowe kudu iso ngandhakake sapa sejatine sing nyolong karo Srigati. Ada. Loh, Guru. Apa? Dorong di kandhane Mas Sudira wis ilang. Mas Sudira. Sudira rene, Kene, Mas. Kula wedi, Guru. Wedi apa? Engko tak kei vitamin, Mas. Ki gawat, Oh, ki dikai bengi. vitamin iku. Ayo Kang Mas, gandengin aku Kang Mas. Aku adem ngono, Mas. Agya. Kang Mas Sudira. Kenapa nih Guru kok ngeten iki? Kowe to manut to wae. Aku masih digawana nggak mau gelem lho, Mas. Kang Mas Sudira. Janji ya Kang Mas ya. Yo Bapak janji Guru. aku gelem ngrabi kon, kok Srigati ketemu tak buak kon Aku yo. sakrine. Saksine ya. Ya. Kanok maneh ya dulurku dhewe. Dulurmu dhewe. Heeh. Sapa kowe? Name durung sumpah kok, aku ya wegah ngandani. Oh, dadi kaya ngono. Teh. Sudira. Kowe putih iki njauk sumpahmu. Sumpah ya Mas Sudira ya. Rabian aku gandrong ambek awakmu lho, Mas. Nggih. Kok tak kei vitamin. Menawi si putih menika saged nemokaken sinten sing nyolong Srigati. Nggih. Kula Ngono purun. Kang Mas Nggih. ya. Sumpah ya Kang Mas ya. Adah, atek guyune niki lho, Guru. Oh, guyune.
Bapak Guru. Makam Guru. Wis gak ana maneh sing nyolong yaiku kakangku dhewe, Kakang Haswara ngono. Haswara. Heeh. Sedira. Nggih. Cilaka iki nggih. Sing nyolong Srigati gak ono maneh kejaba Haswara. Anake Kisrama Murti, apa ya wani to kowe nggih? Nawi kula mboten wantun kula lak dipitono. Iya. Ya napa kemawon? Nggih. Kula badhe madosi Jaswara. Saestu kalian tiyang sembah kula mboten salah. Iya. Lek Kang Haswara saiki ana nek Gunung Lawu lho, Guru. Oh, dadi nek Gunung Lawu isih nang Padepokan. Srigati ana ndek kono, Guru. Name janji lho ya, Guru. Iya, aku saksine. Yen Sudira iki arep rabi karo kowe. Aku wis gak betah, Guru. Gak betah piye? Wis menteng-menteng, Guru. Apane sing menteng-menteng iki? Ayo Kang Mas. Kang Mas. Iya Kang Mas. Iya. Kula sampun semerap napa terus sing putih. Menawi Kang nyolong Srigati menika Haswara. Iya. Kula nyuwun pangestunipun. Ya tak pangestoni kowe nggih. Ya wis Kang Mas kene Kang Mas. Kowe putih. Ya apa sing Guru kok ditinggal dhewean? Si Kang Masmu Sudira iki goleki karo Haswara sing nyolong Srigati. Ngono ta. Mula ora kesuwen. Ditunggu ning Padepokan. Iya. Ayo Guru. Ayo. Gati. Aku wis tau ngomong karo awak. Nek Haswara duwe karep gak iso keturutan. Mbok nang lak-lakane naga tetep tak goleki. Saiki kon wis tak gawa karo aku. Kate njaluk tulung karo sapa kon? Lah yo kok elek temen kelakuanmu. Ket biyen nek kelakuanku elek. Ayo manut apa ora? Gak, Gak gelem. gak. Ayo, melok. Nang Gunung Lawu. Kon maneh Sudira. Ya, balak-balik awakmu sing gawe perkara, Sora. Pancene tak niati tak kajati. Kapan maneh aku iso gawe geger desa Jati kuwi iki. Haswara, tak jaluk sarana apik ya. Aku gak rumangsa nyolong Srigati ning aku didakwa nyolong Srigati. Mula tak jaluk sarana apik Srigati tak balekno. Nek gelem aku penak awakmu. Sudira, Iya. balik teko kaitan aku karo awakmu ketemu. Padha pendekare. Nek dina iki kon iso nampani ilmuku. Iya. Kon gak gembledak dadi bangke. Srigati tak kekno karo kon. Lek pancen iku sing dadi karepmu ya ayo. Tentokno nek papan panggonan. Ayo, bukan dodomu. Ayo. Lebur seketi. Iya. Ayo, Pancen percaya aku. Haswara arek pekur. Ya. Ayo. Bukaan dodomu. yo. Tampar oi. Ya. Aduh.
Aswara. Urip, Le. Mampet meneh. Aduh, Pak. Apa? Kandhane wis preye dadi peguron, Pak. Sing Awakmu- rikokno aku mang ilmu apa iku? Lebur saketi sadurunge kepethuk musuhmu Sudira. Kon tamane bare sapa? Pak. Iling-ilingen. Sadurunge aku kandha, iku mang dudu ilmu lebur seketi, Pak. Lebur sakcrit. Tapi nyatane sadurunge kepethuk bare Sudira. Kok tamane karo sapa? Iling-ilingen. Tak tamakno karo adik Astuti, Pak. Iku kliru, Ro. Lah marine wong tak kandhani penging melok kongkon balik. Ora kenek ngengkel ae. Semremetene tak kampleng karo aku. Lah nek kon kepethuk musuhmu kalah, sebab wis enak adikmu. Terus karepmu ya, Bu? Ngene, Pak. Nek aku karo Sudira. Ojo maneh padha urip nang alam donya e, Pak. Najan ketemu nang neraka, tetep geger karo Sudira. Gak trimo aku. Gak trimo. Gak trimo. Tidak. Gelap kabar Sudira. Aja dianggep Aswara gak duwe serepan nyawa le. Percaya pancen aku lek Aswara arek peguron arek pendekar. Ayo. Tak jaluk Srigati karo aku. Sik. Kon iso go Srigati lek Sudira katon kepledak. Gelap kapar. Ayo. Masih ilmuku bosong tetep mati kon. Aduh, ket winginane kok bosang-bosong ae. Ya. Ayo, ganti. Aku. Ayo. Wis gelegat nang kene. Sudira, urip. Piye, Pira? Nggih. Ngapunten saderepun Guru. Iya, piye? Sak sampunipun kula kepanggih kalian Aswara. Srigati nika sampun kula bekta. Ning wonten teng emer dicegat malih kalian si Aswara nganti kula ketamaan ilmu Aswara kula kalah. Oh, dadi kaya ngono. Nggih. Cekak cukupe si Kisrana Murti iki melok mudhun. Dadi kados mekaten. Terus karepmu piye? Menawi ngaten kula nyuwun pitulungan, kula nyuwun pusaka. Yo pusaka. Nggih, kersane kula saged ngalaken kalian si Aswara menika. Lah wong pusaka nek Gunung Kidul iki wis entek ya, Nger. Lah lek gelem pusaka elek-elek kae. Pusaka wujud napa kemawon kula purun. Oh, Nggih. dadi kaya ngono. Nggih. Ki Nger, pusakane gurumu Nger. Ngapa kok bingung? Niki
pusaka napa guru kok wujud entong kaya ngeten? Napa kula dikene sadian sekul nih guru? Ya ora kaya ngono. Jare kowe mau yo pusaka. Nggih kula di pusaka niki kok entong ngeten dos pundi guru? Ya iki wujude entong. Nek biasa entong kanggo apa, Ger? Nggih damel nyeduk sekul. Gawe nyeduk. Nggih. Tapi nek entonge Bapak Guru ora, Ger. Damel napa guru? Kenek kanggo nyeduk nyawane Aswara. Oh, Ger. Aswara. Manut apa ora? Wis ta. Sedina ping 7 paribasane Sudira pinyilapana karo awakmu tetep kalah nek karo Aswara. Manut karo aku. Manut agak? Enggak. Ayo. Enggak. Alah. Prasaku di donya iki akeh menungso. Kok liyane pethuk awakmu ae. Kosok balene yang ngono. Akeh maling kok ya sik pethuk maling awakmu tok iki. Ya. Tak eman awakmu. Aswara. Lek kon nganti kapan ae gak kira iso ngalano karo Aswara. Nek dina iki kon kepingin njaluk karo Srigati, buncimu apa kon? Ya. Sudira. Ya. Jane kon timbangane dadi pendekar. Pantesan gawa entong mangke di pinggir rembong dodol sego pecel kon. Kon ngerti apa gunane entong? Ojo aku. Arek cilik ngerti nek entong iki kanggone gawe nyeduk sego. Iku lek entong biasa lek entong Sudira. Apa entong Sudira? Nyawa Aswara. Aduh. Mampet maneh. Aswara urip le. Kae kok metel men koni. Apa? Watu asik. Aduh, Metel mesti koni. ya temenan lek ki walang kekek watuk temenan. Pendekar kok patpet ae ngene. Sik ta. Riko aku lek ngomong Srana Murti. Tapi buktine apa? Pendekar kesuwur. Elmune aja cacak ditamakno karo menungso. Gunung jogrok segara asat alah gletek. Apa? Aswara kalane karo entong. Wi, Kok wi entong. Wah yo. Biung Pak. Lah jene ketok jelas. Jelas apa? Lah kok kon kaken badhok. Aku lak wis ngomong. Aku iki kepingin sakti tapi mau tirakat ngono lho. Ya tapi balik diarani sak Aswara iki lho, Mosok ditutul karo entong mati lho. Dari gebab mamparmu kalah entong. Aduh gak tedas, Pak. Terus karemu sing gak trima. Tetep kepingin balas. Tanganmu. Sudira. Gontor geni. Sudira. Iki bong. Wis ta. Katinan diae kon. Gurung iso kena ngalano. Percaya. Ayo, aja kesuwen.
Sudira. Ya. Kono cuk guyang-guyu polai entongmu wis kenek gawe Yo, nyeduk nyawa. Aswara tibae enteng. Kalahe mung karo entong. Ditenono le. Yo. Gelap sayuto. Gledak maneh. Sudira, urip. Waduh, Guru. Pun entonge pun boten ngatasi. Menawi wonten pusaka lintu, kula nyuwun pusaka malih, Guru. Lek wis pethe mulih ae, Nger. Aduh. Kantun setunggal kula nyuwun pusaka malih, Guru. Saestu. Kok maneh? Nggih. Lah terus entonge mau. Pun boten mandi belas Waduh entonge. cilaka iki Nggih. arepe mangan iki piye iki? Pun wonten malih, kula nyuwun pusaka malih, Guru. Saestu. Oh, dadi yo Nggih. pusaka maneh. Heeh. Kok malih Erus? Niki napa kasihate, Guru? Apa iku jenenge? Erus. Eros. Nggih. Lek eros iki biasa kanggo apa, Nger? Kangge nyedok dudu. Hidup jangan. Nggih, jangan. Iku lek eros biasa. Nggih. Tapi lek eros Bapak Guru ora, Nger. Damel nyedok napa niki, Lek Guru? gak nyedok nyawane swara. Oh, swara mati. Ayo. Ya nek srempur dilo patpet-patpete. Golek cekakeli sira do angeli. Sing endi cekakeli? Aduh, Pak. Aku maksud kok kayak ilmu apa emang? Gelap sayuto. Iya. Bayo tak tamak ora tedas. Bayo lah kok nyawaku diciduk karo Erus cilik. Karo Erus. Heeh. Mulane. Saiki tetep aku njaluk pusaka. Ayo rodok diselek wis tarhem. Dadi iki. kaya ngono. Iya. Iki lapising para ilmu sing tindhene Gunung Lawu. Tindhe Gunung Lawu. Tangone, Pak. Pamengkang jagat Sudira. Tak jaluk Srigati karo aku. Aja. Sudira. Ya. Kon ngerti sing tak gawe. Iki tindhihe Padepokan Gunung Lawu Pamengkang jagat. Ayo, cetok pamer napa lek Erus ae? Nek pancen iku tindhe Gunung Lawu yo. Iki minangka tindhe Gunung Kidul. Ayo, Ayo. itu Pamengkang jagat karo Erus Gunung Kidul. Aswara urip. Aduh, Mati.
njaluk pangapura sing gedhe karo Rikoan. Rumangsa ilmuku kasoran karo kowe, suwe ora temu karo kowe. Duh, aku njaluk pangapura sing gedhe. Awet aku nguco karo anak. Kowe rumangsa kasoran. Njur kowe mbelani anakmu sing kaya ngono kuwi. Jenenge anak lanang mung sitok, sing tak golok-golok karepku iki. Jenenge arek lanang cek dadi lanang jagat, siso mandekane gunung kau. Ning nyatane aku kalah karo tulung aku urip. Terus karepmu piye? Anakku urip. Oh, dadi kowe njak uripe anakmu. Iya. Yo, yen kaya mangkono penjalukmu sebab kowe iki adik beguronku. Aku bakal nuruti apa kang dadi. Dadi kaya ngono. Iya. Aku matur nuwun. Iya. Emang memuji. Aswara urip. Piye le? Iki lho, Pak. Riko gak isin ngene iki. Riko manu aku urip kene mati. Bareng kene lho, Pak. Nguripno aku lho gak mbledos aku urip, Pak. Ah ngene kesebaban teko aku. Iya si dore ilang urip. Ya karek ngene iki karek pikirane sugeng karo duwi lek gak kei toslah kebacut ngene. Jelas. Mesti ana bareng awak diobat abitno kaya ngene. Riko ora grubut bleduk, awakku rusuh kabeh iki adus. Mari iki. Masalah meneh njaluk tos airin so ya. Rene. Kene. Piye? Waduh, sepurane Kang. Sepurane aku. Ton kowe gelem insaf apa tadi kelakuanmu iku, aku arep nyepuro karo kowe. Waduh, aku sadar tenan. Aku tak nglakoni kebecikan, aku sik eling. Ngeten Bapak Guru, niki Bapak pundhet di sepuro, dadi sing siji man mboten usah digawe, langsung sing keri mawon pun. Oh, dadi kaya mangkono. Yen kowe iki rumangsa salah arepe apa tobat bali nang Gunung Lawu. Bertobat teng Gunung Lawu. Pak, boleh Pak. Ayo. Ayo kerise keri. Nanti masuk wis dijowo. Sudira. Saiki ora kesuwen, ayo diterake Trigati nang pendopo kelurahan. Yen kowe ngeterake Trigati mengke malah curiga sing ora-ora. Aku minangka saksine nggih. Ayo nggih. Monggo. Desa ilek sampai kaya ngene terus. Patut kanjiruna. Lagi kena apa to wong tuamu iki? Waduh, kula mboten semrangane tumpekane pati niki, Pak Guru. Oh, dadi kaya ngono. Ngene. Aku ora iso jelasno sapa sing mateni karo wong tuamu lanang. Ning wong tuamu lanang dhewe sing iso jawab.
Latihan sampun sedol sampun saged jawab to, Guru. Oh, dadi kaya ngono. Tapi barang buktine sing merjayane wonten lho lah niki. Oh, iya. Mboko wong tuamu dhewe sing crita sapa sing mateni wong tuamu lanang. Urip. Sampeyan kulit jati, Pak. Iya, aku sampe ora eling-eling aku. Gae Pak, sampeyan itu mekaning pati, Pak. Dadi kaya ngono. Lagi lah niki barang buktine kang merjayane panjenengan. Pancen mau ketok klebate Tirtondanu lho burene. Kakang Tirtondanu. Sak banjure aku ora eling apa-apa. Sudira, ora usah kaya ngono, Nger. Kowe lak wis janji to, Nger. Srigati ya wis ketemu. Ya janjimu tepat ana to, Nger? Tekan, Guru. Lah. Mboten purun. Piye terus e? Sarene Srigati pun ketemu kula mboten sida. Ya aja kaya ngono. Samane sumpah mbek aku lho, Kang. Samane ate Rabia. Sudira. Ora gelem tenan to kowe Srigati. Sampeyan pek pun mboten. Oh, dadi lila yen kowe putih iki dadi bojoku. Tenan lho ya. Bapak Guru, milih sing niki wali. Monggo pun. Aduh, Kang, panas, Kang. Kowe putih. Aduh, Kang, panas kan pisan, Kang. Coba munggah nang watu gilang ku ngedep ngetan. Bar kuwi kowe mbaliyo maneh rene. Ngono aku. Iya, heeh. Tenan. Coba ta Sudira, madhepa karo bapa Durya. Nah, ayo. Kowe janji piye? Lah kutekku. Mboten niki barang kula niku. Bapak Guru, mriki kesane boten sisian iki boten napa Bapak. Kowe ku lho piye ta? Wong wis duwe arep njawab maneh iki piye? Lah Kang Sudira boten purun nggih mriki mangke kesane boten sisian. Man. Saya bapak ngeten lho. Nggih. Sameneika kados pundi, Bapak? Ngeten. Nggih. Gus Lurah, Nggih. putra panjenengan sampun kepanggih. Boten enten malih sing nyolong kejawi Haswara putrane Kisrana Murti. Oh, dados mekaten. Lah Sedaya pun jelas nggih. Astuti menika saking kepingine dados bojone Sudira. Ngantos direncangi dados wewe putih. Putih.